Lek dok gede yo titol pakan iki jiwa pakan stok ngeleh ternyata yan makbur ya. Wah, ora gelem mangan ya. Padahal wis tak slametke lho. Nah, iki pakane ini cepat gede. Lah tar. Weh. Wakane. Oh, biatane cah cilik ora cetha. Ngopo wene kene? Ben slametke wah, mesake buru-buru terus. Mesake nopo? Ayo ndak mati, mesake lho tak pakane intan. Pakane opo kuwi? Sego. Pakane sego. Wah, jan cah kemplu ya ngono kuwi. Iwak iki uripe yo ning banyu. Iwak ku mah dene nggon asatan ngono yo mah mati, pakane yo sego. Ya ora bakal mangan. Walah cah kemplu. Iki pakane iwak koyo ngene iki. Pelet. Ora ngono kuwi carane. Goblok. Iki jaringe sapa iki? Nggon kowe. Oh, berarti cocok nyolong iwak kowe mian. Aku ora nyolong, ben nyelametke. Lapotke nyelametke gundulmu jeplak kuwi. Kuwi acak. Goblok kok capek kok kuwi. Sik. Aja nesu sik. Sik. Ana ketinggalan. Apa? Jaring. Nya. Wah, ya kemplu kok nyetan.